burung aja. Wis no. burung. Burung? Wis dik. Bungkus ya. Wis lah. Lokasi ini gini bisa. Ini ki awale. Ini lokasi mubeng. Harus sudah pindah. Sing paling jejenge ya kene iki ya, ketoknya. Bisa ngisor ngono ding. Ini gitu terang maya pola enak ya udan wis mbus direm tenan ya nek orang tahu kene ngono ya opo ekspedisi kon rene malah gemeteran nah ora tahu wis padha wae ngene kan aku lah setengah apa tinggi? Iya. Apa pun jelas. Ban apa nih sing kiwa enggak asluk ya. Iya. Iya. Ya terus. Iya. Iya. Ya nang kene rong isi. Nang ndi? Nek munggah ya. Wis rapi tenan. Ya sing kene sik dhewe mau. Usra. Ini kan saya foto ning ana foto ning mantep sing foto ning HP ku kan ning Sing medune ngene iki. Lah sing moto? konsolku. Tak kira nang kono kae. Nang kono kae iki. Heeh. Ani iki jual sing ngembol baru udane rong dino. Lah kae rong dino lagi medune arek. Sip. Wah lagi tambah cicekne. Isi jam 12 bengi aku. Heeh. Pas ngontrol jualan dalane genjur-genjur kayak gini. Banjir bar kena banjir. Alah, tak turokne teko jam 12 awan aku lagi medun. Jam 12 bengi diisi lho. Heeh. Dadi kan mandek sik teko jam 12 awan kae. Enggak aku medune kok. Iya. Ora tak paksa aku. Jadi mondok apa rong kene nang Cipali. endi? Lho kono mau ketok mobil daerah kono. Iya. Kono.
SDR. Oh. Iku isih nikung ngene iki mau ya, langsung nggo nengen no. Terus video no ceritane. Iya. Oh. Mau upload. Yes. It is edit saya. Oh, ngerti kae lho. Cocok kae nih. Wis tuwa kono. Kae lagi rapet ini. Pasir mbak 12-an kan. Kok ke YouTube. Walaupun di YouTube. Oh. Nanti di foto sih no, di syuting sih no montore. Hah? Montore syuting Iya. sih no. Karo kowe ini barang.